Ya, bro. Strip bro, gak kutuk bro, kocelan bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Alah, nama neng bae bro, kayak mancing. Balik neng mancing bro. Alah, sepiat seperti biasa bro, kayak nang spot rawa. Wah, mantep bro. Wah, kayak kocelan-kocelan bro. Alah, nama neng bae. Pokoknya kayak gue bae bro. Lanjut mancing bro, kena-kena kayak naik akeh bro. Alah, wah, kayak mancing awak gerges jelasin mumet bro. Ayo bro, lanjut bro. Wih. Kocelan cici bro. Alah. Seperti biasa bro, stek mancing solo ati disini bro. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wa sallim. Rabbi fawfana bibarakatihim wahdina al-husna bihurmatihim. Rabbi fawfana bibarakatihim wahdina al-husna bihurmatihim. Yes, kayak gue baik bro, setiap mancing aja lali pokoknya sholawat bro, kayaknya gue ngalas, gue ngerawa bro, lihat selamatannya kayak gue. Yalah, lanjut baik bro, mancing bro. Kayak spotnya mantep ya bro, kocolan-kocolan bro, kabus ya mbokana, gelemangan bro, lanjut bela. Strike bro, wih strike bro, strike maning, wih kocolan maning bro, ya Allah, wih mantep lokasi ini bro, kayak wih. Kocolan maning bro, ya Allah, lanjut deh, lanjut keren kayak bro, aduh, kocolan maning bro, alah, mantep bro, bro, lanjut bro, tinggone kayak bro, wih, cek loro bro, sintek loro bro, loro ya, alhamdulillah bro, bro, ih, nemunggon, mantep bro, ya lah, oke, kocolan-kocolan bro, aku pancing cilik bro, oke, pancing cilik bangetin. Tekan yang alhamdulillah bro, lanjut ya bro. Lihat spot lain bro, pindah spot ini bro lah. Tak mangan bro, yang sebelah kanan atik bro. Atik bro, terus bro. Wotek, wuh mantep kok bro. Lihat sing hiup bro, panas bangetin bro pelakonnya bro. Bro, ih asik bro, lanjut ya bro, eh petik bro, samperan ya bro, aduh makanya hilang bro, bro alah nama nih bro, ora bro, ini untuk petik bro, alhamdulillah bro, alah setelah ternyata bro, dikici bro, lanjut ya bro. Lanjut bro, yang kene bro, woi, bro. Ustaz bro, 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 petik bro, kayak petik mana bro, alah, alhamdulillah bro, eh, gacor bro, ya, petiknya gede bro, lanjut ya bro, lanjut bro. Ih, asik bro, bro. Mantep bro. Bro, woi. Aduh, bro. Salah nyangkut. Oke, woi. Setrek bro. Kocolan bro. Kita kocolan bro. Oke. Wah mantep ya bro, lanjut maning bro, kayak kocolan bro, wih mantep bro, wih tambahan bro, bro,
Weh, kocolan, bro. Lanjut, bro. Masuk, bro. Weh, kocolannya, bro. Alhamdulillah bro. Petik bro. Nang nang kene jenenge petik ku nang tengana bro. Lah kowe mantep bro. Lanjut bro. Ih, asik bro. Lanjut bro. Wis kae kowe bro lah mancing dina iki bro. Waktu wis sore kudu bali bro. Ana maning bae sik kacor-kacore malah kudu bali ya bro, nek ora bali ana kena dulek ndase karo bojone nang omah. Kaya kowe bae bro lah. Mancing dina iki bro nang spot kene bro. Lumayan bro entuke bro. Lumayan kan bro. Kaya kowe bae bro lah pokoke ora mancing apa ngregesi ndase mumet bro. Kaya kowe bae bro. Aku undur diri ke bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro.